Halo bro, yang ini kita nganter lagi sama Yusuf nih. Iya, asik nih. Kita nganter di bawah kopi. Kita ngelinting dulu. Aduh, penak ae dadi wong tani iki ngene iki nyambut gawe ora nyambut gawe ora enak sing nyeneni guys. Oke. Tapi sayang, mosok dikei lintingan bro. Jen. Ngono, wo ali mudeng nganu. Buka biar ini modelnya anu lho iki. Ya ora apa-apa kok. Ah, Yusuf iki nglintingne wong ngono kan. Ora sing kembel iso. Hah? Ora sing kembel. Jingo sini, Bro. Woi. Sini kudal. Halo, guys. Kopi nih wong ganteng kegembel. Guys, kopi. Singapura. Nah. Sup, kowe percaya enggak, Sup? Gur nang kebon kene iki tok, enak kowe kopi sing buahe tekan oyot-oyot. Kowe ora percaya? Ayo tak didoi. Mana, Pak? Gur nang kebon kene iki tok. Lah kene. Oke, ini sop, sop. Ini sop. Wih, sop. Wih, sop. Wih, sop. Ya, iku lihat ya, ini. Lagi ini sop. Mana? Wih, kopi yang buahnya tekan oyot-oyot, sop. Ini. Ini sop. Ini buah yang neng wih, sop. Nah, ini awak murah percaya. Oh, ini kan oyot. Ini oyot. Ki kopi ini sup tekan oyot-oyot di sup ki. Kan? Bleng. Sableng.